Wow, aku indah banget bolo ya toh. Nah, ini aku posisi call jalur perigi ya sahabat semuanya. Oke ya sahabat semuanya, terima kasih semuanya sudah bergabung di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya. Semoga teman-temanku semua diberi kesehatan panjang umur ya, yang selalu sehat terus ya sahabat semuanya. Oke, kita belok di sini ya, karena saya mau lewat jalur yang dekat ngono lho. Iki jalure sing rada cowodek ngono lho boloe. Jadi aku lewat kene. Memang dalan iki wangen jelurung ya, jurang pol iki dalan iki. Terus akeh lumute gitu, saya pakai semuanya, tapi lek musim terang ya aman lah. Lumute rapat enek ngono. Wis ngene iki dulur iki engko judule nek cedhak sekolahan ngono bolo. Wis ikuti terus ya perjalanan aku ya sahabat semuanya. Wah, indah banget ya sahabat semuanya, di perkampungan ini seperti kayak ini bolo. Gedung-gedungan ini hijau-hijau gitu, walaupun panas ki terasa adem ngono bolo iki. Regane apa ngarane iki akeh gedung-gedungan ngono bolo. Nah, iki aku wis ning rada-rada dalan rada-rada. Ya wis kaya ketir-ketir pokoke lek bedan ngene kan. Dalan iki yo jurung, makane lek sing urung tau lewat wi ya selalu hati-hati ngono bolo. Pokoke dicek kendaraane rime ngono bolo ya. Nah, sing kemang sing terus lurus oleh kono mau dulur. Sing kiwa lah aku sing nengen iki jalur Kampak ya to. Jadi ko Watu Limo menuju Kampak lewati dalan iki bolo ngono lho. Poh jan nanti walaupun dalane rada angel ya, tapi akeh sing kayak jor-joran sing jiru-jiru ini ta. Tapi yo indah pol ngono ya, kanca-kancaku tak jak dolan-dolan lewat video iki ben padha ngerti kabeh ngono lho. Wis langsung ae ya digas wae kanca-kancaku kabeh ngono lho. Wah, iki jalure daerah Pagal ya salah boleh iki ya. Ya sing ngerti-ngerti ndang komen-komen ngono bolo, iki daerah Pakel. Iki wanget dalan pilihane sore enak ya wis pokoke jelurung pol ngono kuwi ya toh. Bae penting lek gawa metik iki ya kudune rime pakem ngono bolo. Nah, iki aku gawa metik bolo. Yes, gas terus gini gitu loh. Wah, enak dalane iki lho bos, sing enak sik utuh nih ya iso maknyus enak pol. Iki dalane wah jan indah banget ya. Awake dhewe mlaku-mlaku sing wis ngerti ya ora penasaran, sing wong kutha-kutha sing ora ngerti mesti penasaran dalan iki ya to. Iki jalur Prigi bolo, dari Kampak ya, dari Kampak ke Prigi lewat sini. Lewati dalan iki bolo. Ya sok kapan-kapan insyaallah ya tak gawekne video ini sing sangka Kampak teko Prigine. Cuma kadang-kadang baterainya kan tidak mampu kameraku, karena kameraku baterainya cuma 2 bolo. Yes, kapan-kapan insyaallah ya, semoga diberi kesehatan panjang umur, banyak rezekinya, terus dolan ngono to. Jadi lewat maneng iki sing kok kene tak agekne video iki kanca-kanca gen padha ngerti ngono lho bolo. Wah, jan indah banget ya. Jan super dalan iki iso gitar Spanyol ngono lho bolo. Aku ya sik penasaran sing dalan rono emang ya bolo. Sing ngerti komen-komen bolo. Indah pol dalane. Poh jan tenan. Toko-toko ning kene ya sebagian sing buka, sebagian ora bolo. Nah, iki masuki daerah Welah Ngerit bolo. Nah, iki sebelah kono ana jenenge Gua Ngerit bolo. Jadi kanca-kancaku kene ngerti dalane ngono lho bolo. Poh jan iki lek sing ora ngerti ya penasaran banget to dalane. Poh iki sing wangel mang tak liwati bolo. Aku mergane kan Trabas to, Trabas sing liwat dalan iku mau dalan perkampungan, lek dalan AC ono sing dalane iki ngene bolo. Wangel tenan, menggok nekluk poh wangel tenan.
Jadi ngati-ngati peyet ya. Lewat dalan daerah kene iki sering-sering ngebel ya siapa ke semuanya karena banyak apa tikungan-tikungan tajam toh. Jadi sering-sering ngebel. Sering-sering tantin-tantin ngono lho bolo. Dadi kan aman. Poh jan tenan. Indah banget ya bolo. Iki aku gawe kamera Gcam ya sahabat ke semuanya, bukan HP, jadi gambarnya seperti kayak ini ya sahabat ke semuanya. Pokoknya teman-temanku biar tahu saja jalan-jalannya seperti ini. Suatu saat nanti kalau ada rezeki tak berangkat dari Kampak sampai Prigi ya, mungkin podo ngerti kabeh kondisi ini kaya apa maneh ngono bolo ya. Iki wis awan boloyan, awan. Wah, jan indah tenan. Wis aja lali kanca-kanca kabeh di subscribe, like, komen ya. Dan di share. Kan aku semangat terus ngontene ya. Nge perjalanan seperti kayak iki ya toh. Wah, jan sip tenan bolo. Yang ini kita dalane. Oh, iki jan indah pol iki wis arah anu bolo, arah Senden ya toh. Regane anu bolo, mohon maaf ya salah kepotong-potong video niku ndak iso ndak iso ngrekod ngono bolo ya toh. Dalane ndak iso tak rekod kabeh. Mergane apa? Mergane kamerane memorine agak penuh ngono bolo. Pas wingi metu ki ndak tak refresh kabeh, nah dadi kebeken apa lho. Iki pas aku lewat ke batune ki anu entek. Dadi ndak ngerti, ndak tondone kan ndak ngerti. Oh, jan iki slow poe enak pol, tapi ya aja banter-banter bolo, mergane ini perkampungan, akeh wong liwat, akeh acara-acara ya ing dalan-dalan ngono kuwi. Apa maneh lek wis musim sawah panen, terus musim sawah tandur iki wong akeh ya. Jadi selalu hati-hati dan waspada ya. Walaupun dalane koncang lurus pol enake jan ngaudzubillahi minasyaitonir rajim. Jan penak tenanan poe, jan jos tenan. Ya pemandangannya ya apik to, sawah-sawah napa jan tenan. Iki lek wong kutha-kutha jan seneng pol iki ben padha ngerti sing wong kota-kota sing urung pernah lewat itu. Lek sing wis pernah lewat wis ora gumun banget itu. Tapi lek sing urung pernah lewat pasti yo penasaran ngono dalane. Iki wis wilayah Senden ya sahabat semua, wis daerah Kampak ya. Iki lewat jembatan iki padha ngerti iki kanca-kanca lek sing ngerti iki daerah Balang lek ora salah ya. Wis jan jos tenan. Oh, dan kondang dalan bolo. Ning kene iki lurus do biar bolo, tapi ya iki enggak ono sing banter-banter mergane permukiman akeh ngono lho. Jalur iki bukan jalur JLS lho ya dulur iki yo. Iki jalure yo jalur kaya perkampungan tapi rada ombon. Nah, ya dibilang jalur as ya juga iso no ya toh. Tapi rada anu cilik sithik ngono. Lah aku iki menggok ngiwa bolo, lek sing tuwur kencengke iso teko Gandusari ngono bolo. Nah, aku terus menggok ngiwa jalur nyang Kampake. Iki jalur nyang Pasar Kampak ya lewat kene iki dulur. Ya ngono lho bolo. Poh jan tenan indah polo. Nah, iki jalur yo akeh mlebu-mlebu, iki mergane mlebu nyang permukiman, omah-omah nyang wong-wong ngono kuwi to. Nah, ning kene iki lek aja ngubik-ubik banget mergane ning kono enek tikungan ngono kalau aku ki yo ora banter banget ngono gen ngerti kanca-kanca lek pemandangane yo indah banget poh jan tenan pokoke yo sis tenan pokoke. Nah ning kene iki jembatane Senden Balang ya toh. Oh jan
Suwet juk tenan toh. Panas tapi suwet juk ya jan josis tenan ya. Nah. Nah, ini kuburan. Iki sarean bolo. Tempat apa ngaran iki? Rumah terakhiran wong wi ngono kuwi, makam kuwi bolo. Nah, wah dalane pau ora isen iseng liep-liep guys, turu-turu tenan kowe. Nah, iki dulur. Oh, jantenan. Oh, enak banget. Nah, iya toh. Munir iki ponakane abine ora kakangane. Nah, iki wis dalan iki wis daerah ngendi iki bolo. Aku juga lali iki jenenge iki daerah ngendi iki bolo pah dalane po enak poh. Dan iki lek saumpama di drone to. Lewat dhuwur ngono. Wah, jan jasis tenan. Oh, apik tenan to. Oh, jan tenan. Pemandangan ya luar biasa iki. Aku iki niki dan iki senden ya. Pokoknya daerah senden boh jenenge ngendi iki ya Allah. Ora ngerti gunane jenenge ngendi iki ya. Dusun-dusunan iki ngendi ndak ngerti aku bola iki. Yes, komen-komeno sing ngerti-ngerti to, sing ngerti-ngerti iki Belik Jahit ora salah ya to. Nah, iki. Dalane pawon apal jan sas pokoke. Sas trit tenan. Aku iki lagu kasih rada banter sithik ya. Oh, enak masalah jan pau enak pawon to. Dalan iki. Wis kanca-kancaku aja lali kabeh ya di subscribe, like, comment, and share ya sahabat semuanya. Wah, intine kanca-kancaku kabeh sing wis ndelok video-video iki muga-muga diparingi kesehatan, panjang umur, banyak rezekinya ya toh. Oh, iki. Iki apa berkaitan ngeframe dan memori niki pas iki dino pasaran lah iki pasar wedhus kampak ini niki bolo-bolo lek sing ora ngerti lek arepe blonjo wedhus ya niki perkambingan gitu. Lah sing tek bengsine ya niki enek Pertamini ya toh. Wah, jantenan. Nah, iki jembatan. Iki bukan jembatan Cangar lho ya, iki jembatan Sendien gitu. Oh, jan dapolnya gitu. Iki mbah-mbah iki dedek-dedek piye iki walah wes aku liwat kene iki bolo. Wes aman. Ya, aku baru belok ke sini temen ya ta. Nah, aku belok ke sini. Nah, niki bolo aku belok di sini, tak istirahat dulu ya teman-teman. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.